Nadyan wujud temong peksi ora nduk aja disauri to reng wong nembang kok sauri iki mengke ora entuk turu kok iya iya wis nembang apa nduk bebas iki sampean wis arep apa sing iso dangdut sing iso dindangdutke ayo nggih apa tapi niki kula bawani riyen nggih Pak harus bawa harus ndang kula riyen nak kelas 3 SMP niku nate ndamel orek-orekan waduh elok pangkur nggih ngarang dhewe nggih wah tera omong wingi-wingi ngatasi sambatan malah diomongke iki piye tapi pangkur anu Pak apa namung cakepane nggih larase pelok 6 pada pelok 6 aja kayak apa elok ya ngono kreatif ngono kuwi gawe tembang dhewe dilagokke dhewe men duwe ciri khas ngono maos nggih Pak maos ya ora apa-apa ya ndang katya mimilan min tuna kanggo jangkep kewajiban agami pranyata kagung luhur godek wok ya putri utama neno Mas Aji klawan Mbak Anis asma nipon mugi tansah bagya mulya anu ayo ing donya tumekeng nah bacotnya apa tembang kangen nggih oke monggo Mas tembang kangen Mas iya diaturake ya monggo bersama Sabda Purnama wah iya dados
matur nuwun. Lawan putri Sri Huning iki karyane sapa, Bu? Mbah Sukron Suwondo, Pak. Mbah Sukron Suwondo iki bapake sapa? Jenengan, Pak. Maratuwane sapa? Bu Kesi, Pak. Oh, Bu Kesi sing ndi? Sing niki, Pak. Oh iya, apal. Karo ibuke ora apal. Oh iya. Dadi kudu diapalke nduk iki karyane sapa? Mergo kuwi lak kok apa iki kok tembangke. Nggih, Pak. Tegese pancen panjenengan iki berjasa kanggo kibaring kabudayan sampean olah sesindenane mergo ana materine tembang kuwi mau. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Wis madhep rono neh. Yo. Yo. Nono. Sri Huning Mas Tika Neno. Putri Kanjeng Sira Sengkoke tetep kodang kuning. Ya. Nek. lawe Yo nonano. Yo. Bebela wirat moyo. Nah, ngono karo mlaku-mlaku, heeh. Neno. Tan wurung Sri Huning gugur Neno. dadi kusumaning bangsa Sampean arep SMA iki wiwit cilik nganti SMA prestasi yang pernah diraih apa wae, Nduk? juara setunggal lomba mocopat kelas kawan, Pak, Kabupaten Ponorogo. Jadi kelas papat iki wis mendapat juara. Nggih, Pak. Mocopat. Nggih, Pak. Tingkat Kabupaten Ponorogo. Nggih, Pak. Wah, luar biasa. Apa neh, Cik ora? Tasih, Pak. Apa neh? Juara setunggal lomba mocopat kelas 3 SMP, Pak. Nggih, Kabupaten Ponorogo. Wah, iya, kelas papat entuk juara siji, kelas telu juara siji meneh Nggih, SMP. Pak. Heeh. Nggih. Ice, Tasih, Pak. apa? Juara setunggal lomba sindenan, Pak, ting Blitar. Tingkat Tingkat umum. manggone ning Blitar juara 1. Nggih, Pak. Heeh, ngono iki marem. Nggih, Pak. Lek dikeploki penonton mergo prestasimu kaya ngene marem ora? Nggih, Pak. Saiki matur, kula nyuwun tepuk tangan penonton ngono. Kula nyuwun tepuk tangan penonton. Iya, ngono kuwi. Wah, terus bringis. Parem ya, ya. Nggih, Pak. Heeh, tanggapanmu ya mulai laris. Ning sekolah aja nganti keri, aja nganti keter. Nggih, Pak. Terus sampean tanggapan ngono kuwi duwite kok lumpukne apa kok nggo jajan, Nduk? Nggih, alhamdulillah kula kan Nah, anu to, Pak, nabung ngoten niku to, Pak. Terus saniki kula sampun tumbas ingkang rodone sekawan setirip bunder. alhamdulillah elok tenan wis kagungan roda papat. Avanza ya, Nduk ya? Sanes, Pak. Xenia, Sanes. Isuzu Panther. Sanes, Pak. Lho, lah apa? Selepan. Kakrokane ora iso. Tak kira lek mobil-mobil mewah, dapure selepan nggih abrak apa ora.
Ngono ya kok tumpaki lek nyinden ngono. Nggih, Pak. Mesti nyupir pakmu kowe nang tengah atau ibumu nang mburi nggo gendera ngono. Nggih, Pak. Lah iya ati kaya ngono kuwi. Umi mania. Nah iya, ya wis, sing penting sampean tetep bermanfaat ya duwite ya. Nggih, Pak. Ditabung saya sekolah neng SMKI engko SPP mbayar dhewe. Nggih, Pak. Mangga, Sri Huning. Sri Huning Mustika Tuhan lamun tresna lan sabaya Agung lho.
Matur nuwun ya, Nduk. Oh ya, ya dibawani ya. Dibawani nggih, Dok. Nggih, Mbak. Ya. Yo, Kula riyen, Mbak. heeh no sampean sik sing cilik kok. Ayo. Nadyan wujud temong peksi Timbangane duru sore. Kudu gandengane kuwi. Aduh. Capek gunung ngono kuwi, wae koclok ta iki, Pak. Oh, salah ya. Ngawut ngono modele ora. Oh iya, Dek. Iso timbang turu sore-sore ngono. Nene ya. Neno alus manis nangsa oper Mbak Elisa. Mumpung petuk pokoke diajar terus sih. Ayo. Neno Golek isi podang kuning. ya Umi ya. ibu bunga Mbak Elisa tutup Mbak. Ya. Nyanding bisa dadi tombo. Nah, ngeten. Saiki garapane langsung dangdut. Ndak Umi, jenengan lak sok-sok niku bingung len jogeti ta, nggih, Pak. Nah, lek joget nyonto Mbak Elisa. Nyuwun Mbak Elisa jogete lek kaya Pak Seno kae lho ya. Los lho ya. Oh, los banget. Los tenan lho. Los ya. Kok men nek pancen nek nyanyi iki kudu los, Dik. Isane gerakan opo direspon wae. Misale isane maju ya maju ngene iki terus ra apa-apa. Isane miring ya piring ngene tapi sing tenanan ngono. Oh iya, kaya pitik bar dibelah iki malian ora. Ya, ngono ya. Nggih, Pak. Oke, yo diaturake. Monggo, podang kuning. Esuk awan ning omah wis Oh, golek sing kasayang mubeng mideranggonku goleki ora
Monggo Umi Mania kalian Elisa Lover sugeng mresani. Umi, ya ndak? Ya.
Bu Kesi ya. Ngepelang ha ha anake anggunge mana ha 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 nai terus ya ndek ya jajal ambak sik kelas 1 iso nganggung nih kutut ora ya ndang harketek kong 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 harketek kong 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 ape pancen ya kutut sik lugu ya ora apa-apa lagi jajal mboke lho sing wis kulino nganggungne jajal Bu Kasi iso ngono kuwi ngene ketekok jetrut ya nang yo Pak. Ayo. Ya maklum Pak, aku mbok garapi ngono pancen wis kulino nganggunge kutut. Lah anake wis papat tok Pak. Lah iya. Pengalaman. Lah iya. Jajal. Ayo tang. Kempul ngon. Nah. Tanduk ngon. Meleh ngon. Iya. Neh ngon. Iya. Kempule sing banter sithik ya. Iya, nah kong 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 ya sampean lek sampean mesti monggo monggo kuwi lek sampean lek Bu Kesi ya ombo ayo ngono kuwi pengalamane ombo tekan ngendi-ngendi ngono lho ayo iya iya ambiar pokoke ayo ya ya nduk nino monggo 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 noni neno monggo monggo noni neno monggo monggo nino nani monggo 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 menganggeo yo monggo
anakmu suarane Bu Kesi kaya ngono kuwi. Jasmi diangeting ciri khasmu lah Pak Bu ngono to. Nggih, Pak. Nah, nggih Pak, nggih Bu ngono to. Saiki sugeng rawuhipun Pak Bu. Ngono ta nggih. Ayo. Sugeng. Mas. Pak Dar to. Lah piye kowe kok. Durung lirik ora. Yo. Nang. Sugeng, Pak. Ayo sugeng. Ayo. Sugeng rawuhipun Pak Bu. Kowe jane nembang apa arepe ngomong ora? Apa ana tembang kok Pak Bu. Ayo. Bu Kesi, Mbak Keke sing mirsani ya. Sugeng rawuhipun para penonton sedaya. Sauri Pak, sauri. Nggih. Oh, sangar to kaya ndelok bal-balan to. Ayo. Ayo. Elak kaya ngono kompake Piyai Ponorogo. Ya, ya Bu Kesi tarik ya. Wengi ya Mas kutut manggung manas ati Putri diwalik sik ben ketok regeng. Sing yuk penggirong, sing yo sinden 8. Ayo. Jiro lu. Nah, ngono. Jos. Saiki tak lempar neng penonton. Jajal. Sing yuk sinden 8, sing yo penonton sak lapangan. Kersa nggih Pak? Halo. Yoyok mania, halo. Ayo, ayo. Sing yuk sinden 8, sing yo penonton kabeh. Setuju Pak? Oke, Jiro lu. Iya. Oke, tepuk tangan untuk para penonton Ponorogo, luar biasa. Elok, jos, tenan. Kowe aja ngrokok ae. Ayo saiki sing yo, Umi sing yo, Doren. Ayo, Nang. Ayo. Gur yo. Ren, gur yo notok yo. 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 Pak Doren. Dalam lho. Dina sing yo ya ngono.
Jenengan ingkang yo nggih. Iya. Rene nyedak rene gen jelas. Nyedak ndur. Mboten Pak, kula wedi nek dicokot. Kuwi wong ya ora nyokot ora. Lah rono nyedak rono ya. Mboten Pak. Kok ngono ya lek ngono. Ya saken yuk, iki sing yuk. Siap ya, Ren? Oke, siap. Ya. Jangan. Jam tangane baru to. Heeh, wong kuwi jam mati ya kuwi dienggo. Menyek ora kok ya. Yo, ji rolu. Yo. Wah, iya. Wah, jan kaya keleleken neker kayak. Ape, jos. Yo, kembali ke Yumi, ya. Omben, yo. Terus Putri nonton aku malah wedi dhewe to Nduk. Ayo piyai semono kok yo kabeh. Ayo wah jan elok Ponorogo. Yo Bu Kesi yo. Ha iki mangan yo. Kutute nggih Pak Dalang. Milih sapa? Pokoke. Oh iya, monggo bebas. Ya. Kutute Pak dasar makan Putri. makan ono. Aku. Putri. Pur. Kula gi ngaturaken sugeng rawuh dumateng pepunden kula saking Nangkadana nggih Papate nggih pinarak sungkem kula katur kalian Pak Lurah nggih nggih pun nate wayangan kalih mangelikke Pak Lurah njing napa wayangan melih ngoten nggih. Lah ya mbiyen jaman kowe ditumpakke dadak merak gitu. Wah jan-jan ya luar biasa, terima kasih. Yo Nduk Umi yo. Jaja rada angel iki. Nano. Ayo.
Tadit. Jang do, jal sing kewek sing kemayu. Aduh, ngono. Aduh. Ya ta. Aduh. Ape, ning kurang ganas kuwi ya. Ibu kasih contone, Bu. Ya. Aduh. Mburi. Mburi ditambahi triple. Aduh. Yo, Dang. Enggak iso aku. Gak iso aku mau. Sampean piye? Sampean jajal piye? Jati dirimu yo. Aduh. Nah, Tik tuh Tik. Yo, contone sing ganas Tik. Ayo Tik. Tik, tolong Tik, ngene iki ya Tik. Aduh. Yo. Ayo Tik, ayo. Pak Ibre gen seneng ayo Tik, ayo Tang. Ayo Tang, yo. Aduh. Malah kaya banci Tik. Ayo, winong jajal nong, sampean nong. Ayo, tak tes siji-siji iki ngene iki tok. Ayo. Aduh. Oh iya, polos sian. Ya diajeng iki, ya jajang. Ayo. Iso. Lirih ra apa-apa, malah sing kuwi sing maring greget lek lirih ngono. Ayo. Aduh. Ayo. Aduh. Ayo. Aduh, Dek, aku sing ngeluput ngono ya. Ayo. Ya bekasi yo, Ndang. Aduh, lae wong bagus. Ya. Den Nyuwun tepuk tangan untuk Bu Kesi dan anaknya Umi Hafifah. Matur nuwun. Aja turu. Ora, Nduk. Aja disauri to, Reng. Wong nembang kok sauri. Iki mengke ora entuk turu kok. Lah iya. Oh, tembang kok diprotes ora. Yo. Sore kaki. Dialog kagok ning bareng nembang piye? Iki sing diarani bocah gampang walik tempe yo ngene iki. Walik tempe. Dadi dalam hal dialog corake beda, nembange beda. Lho, ngono kuwi. Iki sing istimewa yo bocah ngene-ngene ora kaya kae. Sapa? Kae omong yo warwer, nembang yo warwer. Doni yo warwer. Ayo. Ciri khas sak kuwi. Oh, tenan ku warwer tenan. Bojone nganti sambat manuke pateni kabeh. Nggih. Sandang kelawan pangan
diapik-apikke nduk mergo kejaba dirawuhi para sutresna budaya ing Kediri. Malam ini juga live streaming lumantar Kuntadi channel kalian Pak Utis. Nah, yang dijumlah penontonnya kuwi udakara 3.500 orang. Yang rawuh rene kabeh ora cukup. Oke, dua channel lagi. Dua channel. Kuntadi channel kali Pak Utis. Pak Utis. Iki sing ngendang ya nge-vlog dhewe no. Lho. Iya, kuwi duwe channel lho, iya. Kuwi ora SA channel, Sobat Ambiar channel, iya. Iya. ora cuy. Ya iku bagian nipu wong melek sabarna rima Saiki brai nganggo ide palsu, suwenge bling. Lah biyen praya suwenge beling kok ya. Pancen anu Pak De, dadosen Mas Yon iki bapak dan ibunya Nduk Umi sanes dari seniman, tapi mriko di Kecamatan Pulun Daya kathah saking seniman, banyak melahirkan para pesinden-sinden termasuk Mbak Fahmiate. Sing luwih senior melih Bu sinten? Bu Jim. Bisa nduk lali aku. Wong kathah lho mriko. Sapa Bu Kesi ke Bu? Bu Tumina. Ten. Bu Tumina, Bu Ten kathah Mas. Wah, nggih, Wonten mriko niku Desa Sinden lek aran nggih. Masuk iki. Wonten malah sekarang yang sudah menasional niku wonten Marvin KDI. Wah, nggih. Pemenang KDI 2019. Pak Marvin pemain bulu tangkis kae. Nggih. Monggo Nduk Umi. Nggih, bacotne mangke duet kali Mbak Lucy dalam lagunya Tembang Kangen ya, Dek? Nggih, Pak. Oke, siap. Ya, Ayo, Pak. Pak, nembang Pak. Iya, sing nembang Umi kok, Pak piye? Ayo Mi. Nggih, Pak. Ya. Bu. Bengi iki ana dagelan budrek. Nah, iya. Monggo dipun aturaken Tembang Kangen dados. Monggo Pak Ngadinu Pondok Ungu Permai Bekasi.